Luwiting pujiastawa hayu rahayu rahayu dudu niring sambi kala rinenggo aruming budaya mahananing pangulaing rasa luhuring budaya pikantuk kanugraning Gusti kang akarya jagat atas nama pimpinan hangaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng tutur Jawi sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang miji saking desa Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati ingkang dipun pangersani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Christine Handayani bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan griya nomor 106 cethanipun timur kantor kepala Desa Bakaran Wetan
Prabami arsu budaya kakung saha putri. Saderengipun kita sagutra saking keluarga ageng tutur Jawi sandiwara kedheprak siswa budaya. Anglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita ngaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika. Minangkani pamundhitanipun bapak-bapak kadang panitia ugi dipun sarujuki Dewan Sutradara kedheprak siswa budaya ing dalu punika badhe mbeber cariyos sahid berandal dumadinipun Sunan Kalijaga. Sahid berandal dumadinipun Sunan Kalijaga. Sutradara kaasta dening Ki Gedhe Sudarno. Astrada katindakan dening Bagus Farel Wasiti. Pandapuk katindakan dening Ki Bagus Heri Tasmilan. Pagelaran sandiwara kedheprak siswa budaya kairing karabitan siswa laras ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Agus Sujamsin Pangliing Swarawati utawi Paranggono katindakaken Ibu Pami saha Ibu Wiwit ugi karameaken kru campur sari Siswanada. Pagelaran ing dalu punika ugi dipun dukung kalian live streaming YouTuber Siswa Budaya TV. Panggerak katindakaken dening Bapak Yuli. Panata Bakliran katindakaken dening Bapak Surat. Lampu saha dekorasi katindakaken dening Soleh Atmojo. Gancaring dedapuan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing Desa Brondong. Raden Syahid katindakaken dening Bagus Farel Wasiti. Rumplah katindakaken dening Santi Pramuni. Joko Panggung katindakaken dening Dimas Indro Mahisa. Pengulu Brondong katindakaken dening Bapak Budi Dupek. Kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kabupaten Tuban. Ronggo Welwotekto katindakaken dening Ki Bagus Heri Tasmilan. Garwa Prameswari katindakaken dening Niken Ayu Harjati. Patih Tambak Boyo katindakaken dening Bapak Jarwi Santoso. Dewi Rasa Wulan katindakaken dening Yeti Mayang Sari. Syekh Maulana Maghribi katindakaken dening Pati Bagus. Berandal Luko Joyo katindakaken dening Ki Gedhe Sudarno. Nyai Lamong katindakaken dening Rini Paulus. Kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kabupaten Bojonegoro. Adipati Dibyanegara katindakaken dening Bapak Andi Suratbing.
garwa Prameswari katindakaken dening Niken Ayu Suriti Raden Sangkan katindakaken dening Bagus Amin Wijanarko Makdum Ibrahim Sunan Bonang katindakaken dening Bapak Dikdu Kere lanang katindakaken dening Dimas Agus Widodo wontening kere wadon katindakaken dening Ari Kumalasari Singo Nyidru katindakaken dening Ki Gedhi Rasto Raharjo wontening perwanita penglipur katindakaken dening artis ayu saking pagelaran Sandiwuru Kedobra Siswu Budaya Emban katindakaken dening Emban Pesek Avanza Repat utawi dagelan katindakaken dening Cak Lenteng Cak Dodok Soho Cak Plentung Prabami arsu budaya kakung saha putri kala wau gancaripun dedapuan ing dalu punika kanthi lamban sahid berandal dumadinipun Sunan Kalijaga pungkasanipun atur saking pagelaran Sandiwara Kedobra Siswa Budaya angaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika kita sesanti Jaya Wijayanti lir ing Sambikala sekali merdika selamunipun dusun pelayon kalis ing Sambikala murah sandang lan pangan rahayu sagung dumadi